lumepeh saking sasana pagelaran jos beri tepuk tangan untuk Mas Menjeng Kim Geger kor-kor ning prangkuk andadake perang Gondomono. No di ringi jalan Mas Lara kei jalan dur kepriye ageku liwat Suro no Siro kena tak kandhani bali om nyang Gustimu. Lakon siro bakal tak baglak ing malam ladalah ingotane ana sang patih singa kumbang. Do Menjeng Kim beri tepuk tangan untuk Menjeng Kim Lo Menjeng Kim Hoa bumi regate jagat uje pada sang patih singa kumbang sama dio balang adalah yen leno kanopi as iya Ridho mawur mangawur ngawur rahan tangerane
jreting turangga esti terkata eka ujung layon sepi Menjeng. Kito Wah. Yo, lo. As. Lo. As. Lo. La da la. Lo. Jos. Sugeng rawuh Mas Menjeng. Iki mau instruksi langsung dari pusat pemuda Banaran. Monggo Mbak Imam. Beri tepuk tangan untuk Menjeng Kim Wah. Saya suwe tambah lemu Mas Oleh. Nggih Mbak Imam niku subur. Niki mantun tumbas Avanza terus tumbas nopo malih Mas? Wingi kula mireng-mireng Mas Menjeng alhamdulillah bulan Suro Agustus niki tumbas perumahan wonten daerah Tarokan. Tepuk tangan untuk Mas Menjeng Kim Hoa. Nggih alhamdulillah tersembah nuwun wis puji syukur Mas Menjeng nggih. Rezekine diparingi lumintu alhamdulillah. Tapi nganu Mbak Imam ketinggalane napasnya ngos-ngosan. Tenang Mbah. Selamat siang Mas. Banaran lho ki. Angel Mas, lek kon lungguh panas sih mergo. Sing nggo ngarep lenggah. Ayo Mas Mbak utusan dari panitia Banaran. Monggo lenggahke mawon kersane Kang Wingking saged ketingal. Keripik gedang godhong telo sithik edang sing penting rata Mas Menjeng. Ya ngono to Mbah. Nggih. Lek gak rata ngono wis dipecohi wong. Nggih leres Mas Menjeng kita ngoten diratani Mas Menjeng. Kabeh dulure dhewe, kabeh bolone dhewe. Tenang Mas, sing tenang Mas. Bareng-bareng Mayanggara menghibur warga Banaran. Watu Dandang, Perambon Nganjuk Mas. Neng lek cek panas terus lungguh terus. Ini lembah. Pripun Mas Menjeng? Hawane cek panas Mbah. Panas hawane sing penting adem atine. Betul. Kok genah Mbah Soleh ya. Peh kula ningali jenengan bedinten siaran langsung teng TikTok sing ningali 1,2 M, 1,3 M
2,7 M. Lah penghasilannya jenengan pinten ngoten niku Mas Menjing. Bocorane saking TikTok mawon. Ini pengen ngertos dulur-dulur Banaran sing ditekokne ya sing ora-orahan iki kok. Lah kula nggih ngikuti lho TikToke jenengan Mas Menjing. Sing penting penonton bahagia. Nah, leres niki. Sing penting penonton bahagia. Pripun Bu? Ayo Mas nyanyi. Nyanyi niku request saya saking pemuda Banaran jenengan dikengken nembang duet kalih penyanyine Mas Menjing. Siap Mbah. Monggo. Lek lagune gak angel-angelno panggah. Siap Mas. Boten lagune Siksa Kubur. Bih, aja to Mbah. Ih. Urung ning jero kubur wis disiksa awan bengi. Mas Menjing, kula ndek wingi ngertos mireng-mireng panjenengan kok ningali statuse Mbak Titi Kalista masih lagi ngepang ning napa leres to? Nggih, Mbah. Wah, nggih. Lah, kula nggih di WA saking pemuda Banaran ngeten. Seksine kadah dulur-dulur YouTuber nganu wis umum Mas Menjing kuwi ngucing wis ngerti kabeh solah bawane krida jogetane sigrak luwes wis aku wis percaya lah jenengan cobi to kula mboten ngertos tenanan kok niki kagem seluruh penonton setuju napa mboten mbok bilih Mas Menjing nyobi ngepang pripun numpak gedek perdana ayo le cah ganteng cah bagus jibokno kepang ning mburi le ke rumah yang koro le ben ngepang niki salah satu Mas Menjing adalah senior saya. Mas Menjing adalah seniman yang serba bisa ngucing saged ngepang saged lah sing panjenengan pirsani pada umumnya Mas Menjing menika setiap tampil pami perform mesti ngucing nggih Mbah Imam nggih. Cobi Mbah Imam pengen ngertos sigrak solah bawane Mas Menjing la umpami damel kepang. Niki awal mulane niki pancen ngepang Mas. Oh ngoten. Awal mulane ngepang, lah berhubung mboten enten sing ngucing terus ngucing. Lah kok malah tambah sae. Panggah tambah sae. Lah tambah sae kucinge. Malah kucinge. Kucinge malah koyo Menjing malah sae. Oh. Malah sae kucinge. Heeh. Jenengan ki saged mawon Mbah Imam. Mboten saestu Mas. Niki belajare pancen kepang riyin. Kepang riyin. Mboten waktu niku mboten enten kucinge. Lah Mas Menjing belajar ngucing. Lah kok persis kok kucing to Mas. Tenan kuwi lho tenan ki. Persis kayak Nggih to Mas Menjing cobi nggih to. Tapi garong borah kok Mbah. Oh kucing garong. Mbah Anu Imam. Mas Menjing kula wau angsal WA saking dulur-dulur YouTuber Mama Nana niku sing gadah channel Digar niku WA kula intine Bapak Soleh Mas Menjing kengken ngepang mengke kula sawer. Kali Mas Rois ature ngoten niku wae. Cobi saestu disawer tenan apa mboten niku lho. Mas Menjing Mbak Nana ndamel jaket pink ngono. Kengken maju Mas Menjing. Terus ajeng nyawer awas jenengan ngepang. Kula manut Mbah sing penting penonton bahagia lho Mbah. Lho ndi to kepange ora metu-metu. Le ke rumah yang koro kepange le, tokne le. Kepang 1001 kreasi kandang ditokne. Iki suwi iki jelas viral nah iki. Sing dek wingi Mas Menjing, Mbak Prigel ngepang sakniki jenengan ngepang. Pecute le dijipukne le. Monggo Mbah Imam taline dipasang rumiyin. Cah cilik-cilik sing candenge kendang le. Mudun. Tukang kendange rasake mudun nek gak salinggo mudun. Nyuwun tolong kagem Mas-mas panitia. Lare alit sing candenge kendang tukang kendange mboten saged kendang. Monggo ayo Mas Arifin. Sampun siap Mas Menjing. Hitungan 1 sampai 3 pukul nggih Mas Menjing nggih. Wis to.
manut aku penak-penak. Versi Mas Menjeng Ngepang Mayakoro original puter le. Ca Menjeng Kim Wah Sa Ha lumepeh saking sasono pagelaran jos sa ha beri tepuk tangan untuk Mas Menjeng Kim Wah Sa So Ha Hop Jos Sa Yoi Jos kayak ono pancak golule yo pancak golu Mas Menjeng Menjeng Kim Hoa Ma yang koro original sang pelopor jaranan sewu siji kreasi jos oit yoi sa jos beri tepuk tangan untuk Mas Menjeng Kim Hoa. Piye Mbah Imam. Bapak Saleh. Nggih. Lelek trimo ngeten mawon nggih kecil to Menjeng ngeten iki. Lho, pripun to? Awal kula ngelatih Menjeng niku Mas. Halo. Awal kula pertama ngelatih Menjeng niku mboten ngeten iki. Pripun lan jenengan pas ngelatih? Ngelatih ngeten iki kan versi baru. Nggih. Kula ngelatih niki versi Jawa. Lho. Mila ta Mbah Imam? Saestu versi Jawa. Lah lek ngepang ngene aku kecil aku. Kowe golek kabeh kon nekone to Mampah. Nek iso rasem piye? Mbah Imam. Dhisik nek iso rasem piye? Tak kowadak tak dang ding tak tok tik tok tak tok ding tak dang tung tung. Lah ini Jawa asli kula pertama kali niku Jawa asli. Malah kecil ngeten iki lek mau Menjeng ngeten iki. Aku kok kayak saya penasaran iki tenan po gak? Saestu Mas. Niki tahun 2007. Asli 2007 Jawa blejet niki. Mosok to? Kula kok mboten percaya to. Masalah getak tung gitu. Niki lah versi baru. Lah Jawa asli. Ya kula niki kepengin Jawa asli 2007 kepengin di tenang Mbah. Ini cobi to kula takutane para penonton riyen setuju momongi mboten nyanyi ya Mbah. Niki riyen to Mas Menjeng kula takutane riyen penonton niku setuju napa mboten kagem ibu-ibu, mbak-mbak penonton niki setuju napa mboten Mami Mas Menjeng kengken ngepang versi Jawonan. Setuju nyanyi lho Mbah. Kira banter, saya masa setuju nyanyi. Cobi kula takutane Mas Menjeng. Setuju nyanyi Bu ya. Bu, setuju Mas Menjeng ngepang nopo nyanyi cobi? Bu lah umpami ngepang jenengan. Umpami versi ngepang jenengan muni nggih lah umpami nyanyi mendel mawon ngoten nggih. Niki Mas Menjeng setuju ngepang napa mboten? Oh, setuju. Lagi ngetok. Ora ngepang mengke. Wah, cobi versi Jawonan. Mungkin versi Deni Mbak Latifah versi Jawonan sekali-kali lah suwi ra tau digarap kok tak garape ning kene mumpung idek omah ambekane iki lho Mbah Senin Kemis Mbah jenengan paringi ujukan rumiyin Mas Menjeng niki Mas Kimu ujukane Kimu napa-napa niki napa 500 besek. Ayo Mas Arya
versi Jawonan Mas Arya. Kula jan rasane bombong tenan iki Mas Menjeng iso jan aku penasaran tenan sing domone Mbah Imami tenanan apa ora. Lah iki lho Mas Menjeng disawer mamanana iki lho ngarepe sampean lho Mas Menjeng. Niki putrane diinformasikan wonten putrane Ical monggo kagem niki masalah mbok eneng di to ya aja mbok ilang jane katut sapa to mbok iki telah hilang seorang ibu seorang anak ibu anaknya kau orang ndelok jarenan lek buwe mbuh to Mbak oh ngoten ta niki lho Bu yogane nangis iki Mas Menjeng aja oleh di gendong Mbak Boyodo dimi malah gumoh-gumoh kok aku wae gumoh-gumoh kok aku yo mikir ngono iki Mbah lha lungguhe ya po enak langgone ngono kok cara Mbak aku wae ei ngono ae Wih. Ayo Bu, anaknya nangis. Kinggo timbang dimiki karo Mbak Boyo Udo malah. Wih, keracunan. Masalah iki kadaluwarsa. Lagi lah. Ayo Bu, boyone mangat. Yo pukul Jawonan. Mas Menjeng Kim Hoa. Ngelak viral ning TikTok. Ayo Mas Menjeng solae. Kembang enceng-enceng. Kembangnya surot kadu. Biyen gandeng renteng. Saiki ngajak satru. Embo ora weruh satruku ngajak wawo dino iki tak paringi roti mari gembira ria mari gembira pok ame-ame melang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam ini susu ibu rasane koyok madu susu coklat neng badan tambah kuat gembira ria gembira ria mari gembira Sampun Mas Menjeng. sampun Mas Menjeng ya aja ngos-ngosan Wah tenan. Yo, niki pertaulan niku saya itu to Mas. Wah saes percaya Lho, kula saya- percaya. Riyen niku nggih, matur apal Jawaan, terus kula belajari ngucing tapi mboten nyokot kucingan ngoten niku. Pripun? Mboten asal ngadeg. Pripun? Oh jenenge kucing kan berangkang. Heh. Wah, kula belajari malah sawae. Lah saestu niku. Kula belajari lho. Berangkang atik ngerewek-ngerewek terus mari. Gluntuk ngoten niku. Mas Menjeng niki kula ngertos. Jenengan ajeng digarap kalih Mbah Imam. Piye telak marahin jajal saiki genti pengen roh kula Mbah Imam carane marahi Mas Menjeng ngucing piye? Setuju napa mboten umpami Mbah Imam kenging ngucing? Garap ya genti tak garap ben rata eta Mas Menjeng tak iwangi. Betul, Mbah. Ayo. Biasane iki guru ki luwih luwes. Guru luweh luwes Mbah Iki Imam. kucing
gurune Mas Menjeng. Aku percaya Mas Menjeng soleh jogetane luwih Ngepang Bang Uceng. jajal ngucing mawon Mas Menjeng. Ya. Kucingnya sampean paring nih Mbak Imam. Mas, kula orang tua loh Mas. Leh. Orang tua. Kang gawe kucingan. Damel kucingan. Orang gawe kucingan. Ayo Mas Buno. Ayo Mas, setuju ora Mbak Imam Uceng? Setuju. Ayo Mbak Imam, cokotan tunggak jati kuwi. Arah peredal canggemu ayo. Ayo Mbak Imam. Ayo Mbak Imam. Spesial Mayangkara menghibur masyarakat Baneran. Wih. Gila. Terus piye? Damel no. Gawe no. Mbah Imam panjenengan sesepuh para bapa kenging damel contoh sing sae kan ngoten Mas Menjeng. Nggih, Mbah. Kula ngerti mau sampean arep digarap Mas Menjeng karo Mbah Imam. Iki ben ngrasakne Mbah sekali-sekali nyokot barongan pring. Alah, kaya sambat to ki wae wan bengi biasa kok. Golek sing enteng. Enro Mas. Ayo Mbah. Wes pukul. Ayo Mas tarik. Beri tepuk tangan untuk Mbah Imam Bower. Spesial Mayangkara. Ulangane. Urung kowe. Ih. Piye ngene kok jarene guru ngulang. Ngene puntune lara. Celeng ngajari gak gawe kucingan ngono kuwi. Dipraktekne gak gawe kucingan. Ya, persis kaya kucing ngono kae. Anu, Mas Soleh, ngapunten niki dawuh himbuane masyarakat panitia, terus Menjeng kan nyanyi. Ngeten, nggih kula wau di WA kalian Mas panitia, tapi kula wau nggih netepi janjinipun para penonton niku pengen ngertos jenengan terose gurune Mas Menjeng. Nggih. Gurune Mas Menjeng ngucing niku wau para penonton ibu-ibu pengen ngertos saestu panjenengan pas nalika marai Menjeng niku jogetane kados pripun. Itu dulu. Lah nggih dulu sae mestine sakniki lak luwih sae nggih to Mas Menjeng. Yo wis gene alasan piye-piye. Ilmu Mbah. Iki omong-omongan lho Mbah Soleh ya. Lek ilmu ki padha karo kuwi lho Mbah. A B C D sampai Z. Lek gurune mati, tah TK mulai belajar nah. Masih mati lek ilmu ki gak iso ilang Mbah jane. Dadi lek masalah tuwek nom padha. Sing penting saleh. Iki kadang ya dirungokne omongane ya nek bener ya an. Ora yo ngono to Mbah. Nggih, bener. Ayo nyanyi. Nyokot kayu apa nyanyi? Aja Mbah, wingko lek mbok nyokot kayu sesuk gak iso nyulam malah repot.